banyak dialeknya Nabi Musa. Ya enggak kena ditebak. Tapi itu kita menjadi nopo. Misalnya ngeten nggih, kula yang haru ya. Saya pernah ditanya, Gus apa betul kekalahan perang Uhud itu karena Rasulullah bina sahabatnya punya aturan gitu terus dilanggar sahabatnya. Nabi kan dawuh para pemanah tidak boleh keluar dari gunung, kalah atau menang. Walhasil para pemanahnya Nabi kan enggak nuruti dawuh Nabi, walhasil akhirnya terus kalah to nggih. Akhirnya terus napa? Kalah. Dan itu yang masyhur di dunia kiai, di cerita-cerita kita. Nggih, sampean boleh cilik ceritanya kan ngoten nggih. Perang Uhud kalah karena para pemanah tidak nuruti perintah Nabi. Kula niku mun dadi kiai wis suwi. Pas kula nak rebuk mulang alumnine bapak teng dalem tiap rebun. Kayak kula ngaji jalalan nggih bolak-balik, khatam nggih bolak-balik, tapi tiap ngaji di pikiran anyar, tangen-tangen. Akhirnya kan ayat itu kan istusiduna wala taluna ala ahadi war rasul yad'ukum fi ukhrakum sak teruse. Sesuai kan walaqad afawwahu anhum, terus pangeran nyepuro. Tangen-tangen. Saiki ngene, sahabat-sahabat sing melanggar perintah Nabi salah napa ora? Salah nggih, sepakat nggih salah nggih. Tapi wong kafir luwih salah. Apa alasane pangeran alasane sahabat sing salah kok terus menangno wong kafir? Wong kafir luwih salah wong dosane. Dosane kafir, paham nggih? Lho lha nggih, sahabat iku salah mergo melanggar perintah Nabi. Kok terus wong kafir dimenangno wong kafir luwih salah wong dosane kafir. Paham sih kalau maksud? Mulane tenan nak teori kula niku bener, ternyata Allah sangat mencintai orang mukmin yang sekalipun salah. Iki peringatan kanggo LSM sing luwih pro LSM. Misale wong Islam salah, perkarane nata ekonomi salah, atau korupsi salah. Terus ada dunia kafir, negaranya bersih, tidak ada korupsi, padahal negaranya kafir. Kowe aja geman wong mukmin ngomong ngono iku. Kahanane kafir ku wis luwih salah tinimbang korupsi. Paham ya? Kalau baleni mal, jangan sampai misalnya Anda mangkal sama Arab Saudi atau Iran atau Indonesia, banyak muslim, banyak kiai, banyak haji tapi korupsi. Swiss gak ada Islam tapi bersih. Kahanane kafir iku wis salah. Akhirnya tenan. Ayat itu ditutup wallahu dzu fadlin alal mukminin. Tetep fadhole Allah dikekno wong mukmin. Buktine apa? Umpama salahe wong mukmin, nak bukti teori kula bener. Umpama salahe wong mukmin iku dinilai tenan mbek pangeran, sing mati ning perang Uhud gak dianggap syahid. Gimana? Padahal ijma'e ulama ning Quran piyambak sing mati Uhud dianggap syahid. Dianggap mati syahid itu mati apik ta elek. Syahid. Artinya wis ora diudat-udat pangeran gak dipermasalahkan. Mergo bandingane wong kafir. Lagi sing lali kadang-kadang Islam ku misale ngidolakno negara Swiss utawa Kanada luwih makmur. Pulau Islam korupsi ngene-ngene. Saelek-eleke wong Islam iku ora di kesalahan kekafiran. Saapi-apike wong kafir duwe salah kekafiran. Iku kudu tanamno ning ati. Paham nggih? Aja kok sampai pepes zahratal hayatid dunya, mereka uripe luwih makmur terus mbok anggap luwih bener. Padahal mereka di dosa napa? Kafir. Mulane ijma' ulama dosa paling gede napa? Kafir. Lagi nomor 2 mateni wong mukmin, lagi nomor 3 zina, terus nomor 4 maling. Ana sing darani sihir, santet, tapi iki wis ora populer to nggih. Dukun-dukun santet ketok wis ra mandi to dadi kula mun mboten tak hitung dadi. Wis duyan dhuwit padha dukune duan dhuwit. Dadi wis ra mandi, dieling-eling terus niki penting sinau kula kathah nggih ben roh dialeke mbek Allah. Dadi dialeke Allah mbek para nabi ternyata iman. Itu luar biasa. Wong nate wonten malaikat sing bagian mizan niku ya ora iso jawab. Misale Allah nggih pertanyaan. Terus niki teng hadis Musnad Ahmad. Wonten tiyang niku napa jenenge yuhasabu ala malain minal khalqi, dihisab di depan umum. Allah kalau ingin mempermalukan orang itu ngisapnya di depan umum. Ngarepe wong akeh, ala ruusil asyad. Bareng dibuka dokumen kesalahan iku madul basor, sak pandangan mripate kabeh buku dokumen kesalahan. Tisun wa tisuna sijillah, 99 dokumen kesalahan. Ya kayak buku-buku ning KPK ning pengadilan, fotokopi birang-birang tumpuan. Niku madul basor sepanjang pemandangan. Dia baik pengiran ditakoki, atung kiru hada syai'an, apa ada yang salah di semua ini? La ya Rabbi, semuanya benar.
Alaka hujjatun, apa Anda punya alasan sehingga Anda punya kesalahan itu? Ndak, saya tidak punya alasan Gusti. Memang semuanya saya lakukan secara sadar dan salah. Malaikat narik dekne ning neraka, dekne sebalik kanan. Wis yakin min ahlinar. Terus ngendikane Allah taala akilu. Maksudnya urungkan, cancel dulu. Bala indaka inti hasanah, kamu punya kebaikan satu. Yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah ikhlas. Lah sing larang ikhlas, kowe tau nglafadzno la ilaha illallah pisan ikhlas. Wes akhire la ilaha sitok tok tau nglafadzno ikhlas, sing larang ya ikhlas iku ora ono order ya ora ono macam-macam. Lho kowe muni la ilaha kan gak ikhlas, mlebu swarga iku wis ra ikhlas wong kepengin. Wedi neraka ya ora ikhlas berarti la ilaha illallah mbok tameng kan. Padahal Allah ora kepengin mlebu neraka ora mlebu swarga, tapi mbok tameng. Swarga neraka. Ikhlas iku latih mbek ilmu. Misale kita darani la ilaha illallah, umpama ora ono swarga neraka ya pangerane tetep Allah. Pangeran dadi Allah wis dadi permanen. Dadi umpama ora gawe swarga neraka ya tetep pangerane Allah la ilaha illallah. Terus bitaqah iku satu dokumen sing di box sing di kotak dijupuk. Ambek pangeran didakok ning mizan. Cara mriki napa kafatail mizan yo. Timbangan niku lho sing sitok iku apa jenenge? Nah cara wong Arab darani lisanul mizan iki sak kafah. Iki sak kafah napa? Timbangan kuno kok ora napa? Wonten pembandingan napa kiri mek kanan itu napa jenenge? Napa badan sing sitok lho bandulan lho. Wis bahasa Arab mawon nggih pokoke kafatail mizan, sitok kafah. Semua kesalahan sitok kafah la ilaha illallah. Iku malaikat ditakoki. Mungkin ndak lafaz la ilaha illallah iku kalah mbek dosa. Akhirnya ya fala yaskulu ma'allahi syai'un, enggak mungkin kan kalimat ini kalah sama kekuatan semua dosa tadi. Kowe ikhlas nek ana kalimat Allah kalah ambek barang sak donya sak isine, enggak mungkin kan? Kowe ikhlas lafaz Allah kalah ambek ya ora ikhlas kabeh. Mulane mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Kok gak mungkin cara logika Allah kok kalah ambek liyane. Mulane hadis itu ditutup fala yaskulu ma asmillahi ta'ala syai'un. Gak mungkin Allah kok tertandingi. Lah masalahe wong sing terlalu nakal suwe nakal, iku kadang-kadang la ilaha illallah rusak, lalape mati suul khotimah. Mergo gak tau ngergani kalimat la ilaha illallah. Iku sing paling medeni itu. Sebetulnya kalau asal ada mati mukmin, mbok dosamu sundul langit tetep ana kemungkinan di sepuro. Mergo gak mungkin lafaz Allah kalah mbek liyane. Mulane jare Ibnu Syihab Az-Zuhri jare ya ulama itu macam-macam, ya ana sing jelimet. Kula termasuk ulama sing gak seneng jelimet. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga la ilaha illallah. Jare Ibnu Syihab Az-Zuhri. Kula ya rapati cocok tapi ya tak rungokno wong dawuh ulama. Jane rapati cocok kula tapi tak rungokno. Balaghoni annal miftah laha asnan. Sarohku jenenge kunci ku ana gigi-gigine, nggo khase kunci ana gigi-gigine. Lah ahlul ma'asi gigine wis rusak. Aduh. Kok malah dadi angel ngene masa kuasa lha. Dadi nak kunci ku ya bener kuncine la ilaha illallah cuma gigine ku wis rusak. Lah iku jare ra kena nggo buka apa. Tapi jare aku, Imam Zuhri ra nabi mosok ngono tenan. Ora karena aku ya mangkel, aku ya ada kepentingan ora kakean syarat ngono maksudku. Kowe kudu bela aku, masalahnya nak pancen niku syarat tenan, kemungkinan mlebu swarga wong-wong ya abot tenan iki dadi. Nah, kita juga gak pernah tahu logika itu. Ya termasuk sing nate kula critakno teng mriki. Logika sing dibangun pangeran ra kena ditebak. Ndak niki kula cerita banyak supaya sampean hati-hati hubungan mbek pangeran. Nak ra iso muni wallahu alam, iku aman ya. Muni napa? Wallahu alam. Ada 2 orang dipanggil Tuhan. 3 malah di cerita kitab itu 3. Ini rungokno tenan. Yang satu tukang maksiat ning donya. Ratusan tahun dia di neraka. Yang satu juga tukang maksiat ratusan tahun di neraka. Sampean kalau enggak percaya cek di bab Ihya di akhir. Di bab saati rahmatillah, jembari rahmati pangeran. Terus 2 orang ini dipanggil Allah. Dipanggil Allah dalam keadaan dikerangkeng, dua-duanya dikerangkeng. Bareng dua-duanya dikerangkeng, banyak dialeknya Nabi Musa. Kowe roh sebab tak lebokno neraka, ngerti kena ditego salah kula kathah riyen teng donya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing sitok tak kira sebab neraka ngertos Gusti, kula teng donya ora tau nurut.
Jadi jenengan apa betul kekalahan perang Uhud itu karena Rasulullah dalam keadaan dikerangkeng punya aturan gitu terus dilanggar sahabat. Walhasil Nabi kan dawuh para pemanah pengiran kon ngejuli caloro kon ngejuli ditakoki bareng wawancara nibar kan enggak caloro iku Nabi walhasil wis kan balik neh nek kerangkengan sampai ditrone neraka. Sing sitok mlayu kan. Dan itu yang masyhur sing mlayu kan mlayu dicerita-cerita. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Ceritane kan ngoten nggih. Perang Uhud kalah karena para sing sitok lelet. Kayak males ya nang neraka nek males flengaan males. Kulo niku mun dadi bukti logika Tuhan enggak bisa ditebak. Kulo nak harus percaya riwayat bapak percaya napa? Dia percaya. Kayak kulo ngaji jalalan nggih bolak-balik, khatam nggih bolak-balik tapi tiap ngaji di pikiran anyar. Tangan niku Gusti, kulo pun kuwah. Akhire kan ayat iki kan istuna wala taluna. Jenengan kan lelet. Niki mun kuwapok, mulane jenengan ngutus mlebu neraka kulo langsung melayu Gusti. Walaqad afawwa. Ternyata pangeran haru jawabane baru. Tangan-tangan. Ya wis kene swarga wae perkarane oleh menurut kok tenanan. Perkarane. Melayu kok mlebu neraka iku. Salah nggih, sepakat. Mulane sing ngaji-ngaji teng mriki cobalah kalau disuruh masuk neraka. Apa alasannya melayu sing alasane sahabat ya mergo kita zaman ning donya wong kafir lho salah dikon apik iku kan kesuwen to dosane lelet lho ngono kafir paham nggih oh kan yo kon mlebu neraka lho lha nggih sahabat iku salah mergo melanggar perintah semangat gen nurut iki kafir dimenangno wong kafir lho wis salah wong dosane akhire barokah nurut lho niki tenan niki paham sih kalau maksud yo wis kaya ahli swarga perkara niki saiki nurut tenan sing tak teori kula niku bener ternyata. Lho kok lelet langsung apa paling sangat mencintai orang mukmin yang kula sausé jiran panggil ning swarga betul-betul neraka mak peringatan kanggo LSM sing ruweh pro. Dadi misale wong Islam salah perkara neraka kula saking kusnudon kula bareng jiran panggil mriki mriki terus negaranya. Yo dili bener wae pangeran yo sing mlebu swarga wae. Kowe aja geman wong mukmin ngomong ngene. Dua logika yang sama-sama kafir wis luwih salah tinimbang korupsi. Allah. Paham ya? Kalau baleni mal, jangan sampai misalnya Anda mangkal sama Arab Saudi atau Iran atau Indonesia. Banyak Muslim, banyak kiai, banyak haji tapi korupsi. Swiss gak ada Islam tapi bersih. Dia bersih keluar atau maksiat, atau maksiat atau terus baik jenengan. Iya, tapi mlebu swarga mergo ayat itu ditutup wa yufaddil alal mukminin. Tetep fadhole Allah dikene wong. Kula tak rewangi ra maksiat krana taat ben bersih. Umpama salahe wong mukmin, bukti teori kula bener pangeran. Iya ngamal umpama salahe wong mukmin ku dinilai tenan mbek pangeran sing mati ning perang Uhud gak dianggap sang jarem krana ngamal kan. Padahal ijma'e ulama ning Quran piyambak sing mati Uhud dianggap mboten Gusti jarene swargane jenengan selawase mati apik ta elek. Iya nak selawase iku rahmatku nak ngamalem ra cukup enggak dipermasalah. Wong ngamalem 80 tahun kok yo swarga wong selawase. Entek nek. Lha iki sing lali kadang-kadang Islam. Nggih mun Gusti kula sak swarga kron fadhole jenengan. Gak aku wis kecewa neraka makmu. Pulau Islam korupsi ngene iki. Wah bareng dikon moro neraka wong iki gak gelem. Ora di kesalahan kekafiran. Perkarane dekne rumangsa ning donya ora tau maksiat. Lah kenapa plengan? Kula mboten purun Gusti. Tanamno ning ati. Perkarane kula teng donya taat terus. Ya ora ya saiki kira taat iku alasan mlebu neraka. Lah manyoro to. Uripe luwih makmur terus mbok anggap. Sekarang kan dikon mlebu neraka ora gelem, Den. Padahal mereka. Ya saiki iki ya malaikate sekseni saiki ra nurut aku, takon mlebu neraka ora gelem. Dosa paling gedhe napa? Ya mulai saiki kita hitung ra taat, takon mlebu neraka ora gelem. Lagi nomor 3 zina, terus nomor 4 maling. Nah, jadi kita tidak pernah tahu cara disihir santet, tapi kita mau duwe riwayat populer to nggih, dukun-dukun santet wong aman, dadi wong alim kudu sinau tak hitung ben duwe riwayat akeh terus disebar ning Wis doyan dhuwit padha. Nyebar ya duwe wis kaya ora ono apa-apa bar wis. Wis ra mandi. Dieling-eling niki Abu Bakar niki penting sinau normal seorang bapak ben dialeke mbek Allah. Tapi logika Tuhan dialeke Allah mbek para nabi ternyata iman lakum. Itu ora seneng nak pangeran nyepuro. Wong nate wonten malaikat sing bagian mizan. Ora iso jawab. Ya Allah nggih pertanyaan. Kulo ki seneng jenengan sepuro. Nah seneng tak sepuro ya iku hadis musnad Ahmad. Bagi donatur jegeman lahiran. Wonten tiyang niku dadi donatur kecewa napa? Lahiran. Nek pangeran takon yuhasab saleh kecewa minal khalqi dihisab di depan umum. Lho Anda kecewa Allah kalau ingin mempermalukan orang. Saudara berarti kecewa be amal napa? Padahal Anda masih mampu secara rezeki. Nek pangeran takokane ngono piye? Ngamal soleh bareng dibuka dokumen kesalahan iku madul basor sak pandangan mripate kecewa dokumen kesalahan ngirono malah repot tisun wa tisuna sangang pulau anggaran itu tetap mesti cuma ganti orang buku-buku ning KPK pangeran buat terangno jelimet ngono ya asal kowe wani ya basor sepanjang pemandangan wani zaman terangno sinten biasa pengiran ditakoki atun kiru apa ada yang salah di semua ini layak di semuanya benar waraja alan bali apa anda punya alasan sehingga ada kesalahan itu tidak saya ada punya alasan memang semuanya salahkan secara sadar dan salah
Innalladzina yarmunal muhsanat innalladzina satamana yarmuna kang padha nuduh sapa ladina yakin min ahlinar nuduh al muhsanati ing wedok ngendikane Allah taala aqilu al afaifat pasti urungkan cancel dulu al ghafilati sing ora tau terlintas kamu punya kebaikan lali maksudnya sing lali ora tau terpikir kowe tau nglafadzno la ilaha illallah muslimah sing larang ikhlas sing secara lahir ku ora terlintas nglakoni zina anil fawahisi sang pira-pira barang elek wis akhire la ya layaku gambar ento ora tergambar sing kulubina ora tumiba fi kulubina ing dalam atine ghafilat apa fi luang lakoni kowe muni la ilaha kan gak ikhlas muni bus warga iku ora ikhlas mukmin kabeh billahi iklan Allah rasul neraka ya ora ikhlas berarti la ilaha illallah wong sing nuduh wong mukmin ora kepen neraka sing ora terlintas zina dituduh zina kecuali sing cara lahir pancen penggawe carane pakaian serono carane macam-macam iku ora apa-apa ben nuduh tapi nek nuduh wong sing muhsanat sing ghafilat napa tidak terlintas melakukan apa zina wong sing ngono iku mbok nuduh zina lu inu mongko den laknati sapa bitoko iku satu dokumen dalam dunya sing sing di kotak walahum lan iku tetep wong akeh adabun ambek pangeran didakok ning mizan cara mriki napa kafata Islam lu agama sing indah timbangan zina iku dosa gedhe wong Arab darane enake wong liya ora perlu kena cap zina mergo sing nuduh diancam hukum timbangan kuno ora napa kula baleni malih wong zina ora elek-elek pembandinge napa tapi kemungkinan ada yang tersangka iku kecil mergo sing nyangka diancam hukum napa nggih pokoke kafatail mizan dadi intine kan zinane iku ono tapi sing nuduh ora ono perkarane nek nuduh gak ono bukti iku malaikat ditakoki lo inu fit dunya mungkin ndak lafadz la ilaha illallah iku kalah mbek ben ora wis urusane napa dhewe-dhewe akhirnya fala yaskulu ma'allahi syai'un gak mungkin kan kalimat iki agama Islam ku kepenak gitu dadi ora repot sama kekuatan paling enak wis ngopi semua dosa mangan guyon kowe ikhlas nek ana kalimat Allah kalah ambek barang sak dunya sak isine gak mungkin turu ngoro tangi kowe ikhlas lafadz Allah kalah ambek rokokan surgawe wis ngono ya ora ikhlas kabeh urip Mulane mangko la ilaha illallah. Ora usah ruwet-ruwet. Kok gak mungkin cara logika. Allah kok kalah? Nabi misalnya sampean mau menyelesaikan bangsa ini. Coba Indonesia kamu rumuskan pakai apa itu? Kalau Anda merumuskan perdagangan bebas ngene-ngene benang cepet sugih. Lah masalahnya cara pangeran terlalu nakal suwe nakal. Iku kadang-kadang la ilaha illallah rencana Tuhan dunia mati suul khotimah. Misalnya kayak ngurusno ben soleh kabeh. Sesuai rencana Tuhan mesti ono sing saleh ono sing itu. Sebetulnya kalau asal ada mati mukmin, mbok dosamu sundul langit tetep ono kemungkinan disepuro. Kok gak mungkin lafaz Allah kalah mbek dia. Sok mikir sing duwe-duwenya tersinggung. Mulane jare Ibnu Syihab Az-Zuhri. Enggak ada caraan mutasawuf ngoten dait tadbir. Kula cek apa macam hikam ya ono sing dait tadbir. Fama koma sing seneng kala tukim bihi nafsak. Dunya ku barang la ilaha illallah. Dunya ku ono sing kuncine swarga la ilaha illallah. Ono sing duwe ya ben sing duwe sing ngatur. Kowe ora usah melok. Siap Az-Zuhri. Kula ya rapati cocok tapi ya tak rungokno wong dawuh. Kita ingin ngurusi dunya ku gara-gara kita misalnya ke bayangno Indonesia yang tertib, yang bebas korupsi, bebas kriminal. Kunci ku ono. Lalu kalau Anda mengatakan Indonesia berarti keangkuhan, kenapa Anda merasa menyelesaikan masalah Indonesia? Gigine wis yang di sekeliling Anda hanya keluarga Anda. Kok malah dadi angel ngene masa kuasa lele. Anda tidak cukup. Allah protes. Cara kunci ya bener kuncine la ilaha illallah cuma gigine ku wis kepengine ndek mobil ndek pesawat iku jare ra kena go buka apa jadi wis akhire malah salah paham tok pengen Imam Zuhri ra nabi mosok ngono tenan karena aku ya mangkel aku ya di kepentingan ora kakean syarat ngono maksudku lah kita ngomong di mobil kira duwe kok cukup cekap wis wong ra duwe kudu bela aku masalahnya nak pancen iku syarat tenan kemungkinan mlebu swarga wong-wong ya ngrasa tenan gitu yo krasa melarat game melarat Gusti nah piye to suka ya melarat logika. Wah, sementing banggih ngono aja sampe bantah iku. Wah, sekali bantah perkara. Logika sing dibangun pangeran ra kena ditebak. Ndak niki kula cerita banyak nggih sekali bantah hati hubungan mbek pangeran. Atus wong. Nak ra iso muni apa pun neraka gelem muni napa. Akhire pangeran yo saiki kira nurut. Yo saiki alasane orang dipanggil Tuhan. 3 malah di cerita kitab itu 3. Kula sing ngono melayu mlebu neraka wah yang satu tukang maksiat ning donya. Ratusan tahun dia di neraka. Yang satu juga tukang maksiat ratusan tahun di neraka. Ternyata pangeran haru cek di bab Ihya di akhir. Di bab saat rahmatillah. Tapi saruken si melayu api yakin di barno. Terus 2 orang ini dipanggil Allah. Lah iku rak melayu tenan di baro dalam keadaan dikerangkeng dua-duanya. Wah, ya kecemplung tenan. Bareng dua-duanya dikerangkeng ya, tapi ape melayu cara kula tetep ora sebab nurut ngerti nurut niku salah kula kathah riyen teng donya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing sitok takok iki ora sebab mlebu neraka nggih ngertos Gusti kula teng donya ora tau nurut dadi jenengan mlebu neraka wis niku pun dalam keadaan dikerangkeng walhasil
ambek pangeran kon ngeculi, caloro kon ngeculi ditakoki bareng wawancarane bar. Caloro iku ya wis kan balik neh ning kerangkengan sampe diteronin neraka. Sing sitok mlayu kan. Kowe milih sing mlayu kan yo, mlayu. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Sing sitok lelet. Kayak males sampe mlebu neraka neh males, lengaan males. Ini bukti logika Tuhan itu gak bisa ditebak. Kita harus percaya riwayat, nggih, percaya napa? Riwayat. Akhirnya ditakokin nah. Lho kok kesusu balik ning neraka? Niku Gusti, kula pun kuwapok mboten nurut jenengan. Zaman tentunya agar jenengan kengken lelet Gusti. Niki mun kuwapok, mulane jenengan ngutus mlebu neraka kula langsung melayu Gusti. Ternyata pangeran haru jawabannya baru.